Telo pulut mujudakan setunggaling jinis telo kaspo ingkang gadhahi kelangkungan ka ke pandengaken jinis sanesipun. Yamanipun kathah kadang tani ingkang awes-awes purun budidaya jinis telo menika. Telo kaspo jinis pulut benten kaliyan jinis sanesipun. Ukuranipun langkung alit, ananging raosipun langkung eco lan gambil sanget dipun olah dados maneka werni jajanan. Sardi kadang tani wargo Mbugel Kulon Progo ingkang sampun dangu nanem telo menika ngandharaken Pile telok kaspoจีนes pulut menika metok sangat dipuntanem tanem ing mangsa ingkang boten tinamtu kados sak menika. Telok menika kapitan gampil dipun upakara amargi namung betaken rabu urea. Menawi wonten perkawis ingkang kedadosan pigatosaken ing wekdal damel bedengan inggih menika kedah ragi inggil. Tundoni pun menawi wonten jawah ingkang deres, bedengan boten kembeng toyo. Omo ingkang asring rajang telok kaspo menika ing antawisipun uret. Menawi dipun tedhi uret, wetelo saged ambruk. Ananging kaleresan ing mangsa tanem menika boten wonten omo ingkang rebaso tanaman telo gadhanipun sarti amargi sarti grete anggenipun ngrimat. Telo pulut menika dipun pekenaken ing laladan kulon progo lan kitha Yogyakarta. Ron telo ingkang tasih enem uki saged dipun sate ing griya dahar padang sawetawis ingkang sampun tua dipun dadosaken pakan iwen. Telo ingkang ukuranipun alit dipun ginaken kangge pakan ulam. Mekaten Adinugroho lan Wendi Wicaksono asung palapuran.